numpak jaran-jarane gur siji muga-muga sing kekek saweran diparingi gampang nganggone golek rezeki ya Nduk ya. Ya, amin. Nek sing iki ndongakne mletik. Tak dongakne enggal-enggal ya budal haji ya Nduk ya. Amin. Ki 50 wis tak dongakne kok coba. Munggah kok Kang, munggah. apa meneh nek ditambah? Arep munggah haji ya? Iya. Akeh nyicil toko kupluk. Iya, mangga. Saben bengi nyawang kotange mbahmu iki wong tuwa kok malah nambah elek. Sing marahi mau sapa? Ngomong kotang. Sing ngomong kotang mau sapa? Dumeh rene mlaku lewat pemean ndelok. Wah nang nggon pawiwahan kok ngomongke kotang. Mbok isine ngono. Apa kuwi? Kang Bakong ngono kuwi ya. Tapi ya aku seneng. Kurang. Awas le kepedak le. Minggir le, kono nang dhuwur salon kono le. Nah, ngene. Ngene nang dhuwur salon. Nah. Nang Woi. Kok iki kendangane kok klugek-klugek. Ipang ki ya rusuh nek bagiane sing tuwa-tuwa e mbok gawe alun. kan secara cek kendang dengkulmu jegleng ra nganggo bobo kowe iki ya. Sak tatanan ya kono kene karo jegleng gak iso Yen maja. Awas, awas. Gareng. Kok kita ya rusuh lho ngono kuwi lho. Aku ki lak gawanmu to. Lho gawan ki yen saka ngomah wong ya kene ya genti jatah liyane kok ya. Anggepamu gawan kok ngomah yo jatah akeh dhewe kancane ra omah. Lah nek gawan ngapa ta? Masa ya diokahi kono ya mbok aku sithik. Oh ngono. Ayo rumahsaku uri-urian ngono. Anggere pas aan karo nggon sing kuning kae kok. Lah ya diokahi. Iso mak pendeluk ngantekan. Dul. Bareng tiba tengah kok gur mak plekethuk. Lah piye wong sing abang ya wis gapuk kok ya. Gapuk. Sing ndi? Ki kari mernis tok dadi diawetke kok ya. Kurang ajar. Ora ngerti wingi tak operasikne plastik kok. Apane? Ki berarti plastik ireng apa plastik putih iki? Alah anu turanaki kae kok. Wah. Awas. Ngono to. Atek kaya gerobak rusak iki. Klak. Ha wong kowe iki ibarate iki nek pasemon bangsa buah ngono iki wis enek arane dhewe-dhewe lho iki. Ji loro telu papat. Jal, cetakne. Sing ping. Pinggir, ping. Ping. Cara buahno apa kok? Ibarate iki nek buah ngono buah melon. Oh, wah. Melon kok rupane pink. Iya. Iki nek umpama dadekke jus diublek blek campuri kok es teler ngono kae. diombe mak kelunyum. Aku njo. Lah lho, kae sing kuning. Bagianmu ki Iki kadaluwarsa kok.
daluwarsa piye to? Anu wingi tak delok ugur pahit tok. Masa iya? Coba tak ngrasake. Yang rasane sing iki wae rada legi. Lah nek sing loro iki tenan iki. Piye? Iki ibarate jus ngono jambu kluthuk. Kok iso diarani jambu kluthuk? Walah, kuwi dideplok ora gelem lembut, ya toh. Terus dicampuri es, delale ese ya ora gelem lembut. Terus diulu ning nggon gulu, kelekek ngono terus modar. Aku gak melu ngrasakne aku. Sia-sia ya tol. Padahal aku ki mau yo gawane Pakde, kene lho. kirane nggawa celure to ora? Oh, serandal men enak. Kang Bapak. Ya, lanjut. Iya. Enggak, Bu. Pacitan sarwi jahana. Ayo Rek. Iki mari Kan iki. kene wis entek. Berarti kekuatanmu ya mung semono kuwi, Reng. Alah. Wis. Pratadi. Kok bablas rusak sing kene? Ale ngono iki. Ora sing kene mau lek nggawa apa digoncengne mburi. Gak i, Lah teleh ngarep. tak kok ning ngarep iki. Oh berarti cokot kirik sik kuwi. Wong mau. Ngantek ta. Kandhane kaya apik bentuke ning yo. Kowe Belas. angger telu entek Rumah saku ya teh telur 5 iki. Ndoke ndok bebek kok. Kowe gak uman? Ya engko wae dirasakne ning mburi ya. salahmu rak kuwi. Saiki iki jenenge jamu nganggo ndok bebek ngono kuwi wis ora usum tenan. Lah apa, Kang? Jamune apa? Alah, sianida. Mateni wong. Sapa ngomong sianida? Pang bolang yo. Apa Kang jamune? Malahan sing apik kuwi Apa? ndok boyo. Ndok boyo. Kok gede men. Ndok boyo apik nggo jamu terus diengkremne ben nyaplok gathuke kuwi. Kuwi ora ngerti. Boyo ki gedhe ning ndoke mung cilik-cilik kae. Oh ya bener bener. Meh mirip iki, meh mirip. Aku. Oh boyodan. Meh mirip. Oh ngerti aku Gong. Ya wis nek ngerti ya engko tak caplok sisan. Pindah rene ayo. Panas udan Janjine piye Mas janjine kepiye aja ngesuk-ngesuk aja mepet-mepet ora nganggo ora iki panas udan haling-haling Jumikit sik jumikit. capek Sik jumikit sik. Iki apa ya nganggo reyok? lah ya ngomong karo sing njaluk kuwi nek nganggo reok Mboten butuh reyok niki wae nggih. Mboten. Mboten, masalahe namung biru setunggal niki wae. iki mang biasane nek reok iki nek aku dhewe lho Le Ya. ora nyombongke iki Piye? bangsa nek daerah-daerah liyane iki 300 metu pentul telu 300 pentul telu. siji 100 Heeh. nah Ya wis ngono, berarti tutup bae ya. nek nganggo dadi 1 juta Dadi mangan apa wi? aku Mangan apa? kadang tremos ceret Oh, ya bener di selera oren ilang siji kae ya kepangan kono pas dadi gitu. alah kaya kowe tak bagi siji kae Aku gur kenal pote tok. alah kenal pot karo panci no Pancine iki. oh kae ta ya Piye wong aku keruman tutupe ya, Dek. panas udan
haling-haling capek guna Lah jogetan ning kene sikile keri iki. Nyapa? Kayak gringgingen. Lah gur anu biru siji iki. Wis ngene kita. Iya. Aja. Aja. Samodare sesuk ora entuk duit meneh. Oh ya.
naksir kuyongan sak modare sisan ngono. Ah. Wong kene ora nggo sopir sarep kok. Ya, najan wadon. Wis iki? Iya. Heeh. Mesake soalnya aku arep ngenteni joget ki. Ha wong kan mau ya urung sarapan lho. Loh. Sampeyan aja sok ngono ning ngarepe sing digawe kok ya. Ngomong-ngomong gak sarapan perkewuh karo sing di omah. Aku ya urung. Nek ngono padha. Lah, kowe sing mumet kene, wong aku kene. Kene mumet. Heeh. Omben ana kalpanak sedina ping 3. Alah, Modar tenan. kalpanak rumangsamu iki. Wong kene saben dinae panganane wis lombok campuran remason. Ilang angine. Nadyan wadon sarta. Kowe mau mangan apa? Ora nganggo. Wah, kok malah. Lha. Sarta lanang dhewe. Hin mane banyu bening. Angkat yo. Ayo. Nek jaman percuma jare kelingan anak-anak bin tak openi ning saiki ana ngendi. Bokae kebak crita
Engko gilirane dulur lanang bablaske ning cewek gaul. Catetan sajroning ati katan aluntur saya marani iya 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 aku kowe dadi karo amarga leren ning gubuk asmara. Kowe isih wangi ibarat tebu kowe isih legi akeh tawon sing padha nyedhaki pengen ngisep sarine kembang melati budal esuk mulih meski sore abang ditato alise sing gandengi saben dina siji utak ganti pacare luwih selawe cewek gaul ngisor nur tune gingsul saya pantes yen nganggo erok sadengkul cewek gaul ngisor dhuwur kabeh gaul la yen laku bokonge mantul-mantul sapa wonge sing ora kepratan nyawang bodi bentuke kaya dandang tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan wis leren